Sudarsono Wusdangunggen Ira Guling Lali lali Nata Nata Lali So Nuwun para pamriksa kakung semau kutu sugeng kepanggihan sugeng pinanggih malih kalian paguyuban Sri Campur Eko Widodo Busono iki mijil saking Romo Dangsan tempel Ngayogyakarta bisa mati wadini wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken kalangan beksan Sri Campur kansi airairan Rabu Bolo Dewa Kembar wadini Rabu Bolo Dewa Kembar samangke dipun katindakan dening Bagus Joko Dalasan Bagus Edi Sasongko yang menggaporo pemayung katindakan dinding Bagus Junet Dalasan Rencang-rencang dipun rambut ini campur kokrido busung niko dipun sesepui dening Bapak Puji Hartono para pamriksa biar lintang juga dengan wekdal sampun duka pilaksana pramila titisonya Sri Campur Eko Krida Busono tumuli kawiwitan wasono paguyuban ngaturaken sugeng amrisani ngantos paripurnaning pagelaran nuwun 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 matur nuwun Amre kanda nyarom koko sengdo poko malon ngane kentian akbe tawa kosa gogja Luhur mulia ning nang
Yogyakarta no.
Sekesek, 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 oh ya, sekesek.